Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun ingkang kinurmatan pangarsa MTSN kalih Kota Blitar ingkang kula bekteni Bapak Ibu Dwijo lan para mitra kinasih ingkang tansah bagya mulya. Puji syukur kaaturaken wonten ngersanipun Gusti ingkang mubeng dumadi awit saking sih kawelasanipun ingkang sampun paring sakatahing rahmat, kasarasan, kawilujengan mewah kabagyan. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kawontenan bagas saras nir ing sambekala. Para rawuh ingkang satu sulistya ing budi wonten ing pedal samengke kula pun Cahya Zulfi badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan piwulang budi pakerti tumrap generasi muda. Para kadang muda taruna ingkang sinakat ing manah awah gingsine jaman ndadosaken ewah-ewahan tumrap ing tatanan pangesangan mlinginipun tumrap generasi muda. Unggah-ungguh kados sampun boten dipun kadosaken malih. Tata krama ugi sampun boten dipun pesu. Menika saged dipun raosaken wonten pangesangan ing bebrayan ageng. Generasi muda kathah ingkang sampun nilas subasita tata krama lan budaya ajeng kinajenan dumateng sesareng. Para kadang muda taruna ingkang sinaket ing manah samengke ingkang saged adamel prihatos inggih punika kiranging tata krama wonten pangesangan sadinten-dinten utaminipun para muda. Menika saged katinggal ing pawiyatan-pawiyatan wonten griya lan wonten papan sanesipun. Siswa mboten ngajeni dumateng bapak ibu gurunipun. Wonten griya putra kumawantun kaliyan tiyang sepuhipun. Matur kaliyan bapak ibu kirang trap silanipun lan tansih kathah malih kadosasan sanesipun ingkang nggambaraken para muda ingkang sampun nilar adab tata krama. Para rawuh ingkang satuhu kinabekten. Kangge ngawakani perkawis punika panjenengan dalah kula mlinginipun generasi muda gadah kewajiban ambudidaya amrih budi pakerti luhur. Saged grembaka malih boten icalan curus katrajang kemenjangan jaman. Piwulang budi prakarti boten namung dados tanggung jawabipun para dwija kemawon, ananging ugi masyarakat adalah keluarga. Piwulang budi pakarti luhur kedah kawiwitan saking keluarga. Amargi menawi tata krama unggah-ungguh sampun dipun gladi wonten keluarga, mugi-mugi budi pakarti luwih saged tetep lestari. Para kadang muda taruna ingkang sinaket ing manah, monggo panjenengan adalah kula sareng-sareng ngrangsangaken piwulang budi pakarti menika kanthi golong giling tanpa kendhat. Lumatar kagiatan sadinten-dinten media sosial lan sapanunggalanipun. Mekanten ingkang saged kula ngaturaken agung panuwun megah kawigatosanipun. Kiranging trap jelas saha subasita saestu kula nyuwun agunging pangsani. Cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.